lo indah. Nah, ini indah ini. Eni Olivia, selamat sore. Naufi, ngendi kuwi Mas? Iki ndek ndi rek? Ani Mas. Iki moto cewek. Ora iki. Siaran iki. Oh, siaran langsung bisa. Iya. Ya wis, ayo. Ibu Nina, selamat menyambut. Iki ning Jungdong. Jungdong, Longdong, Longdong. Oh, oi. Iki ndek Longdong. Melu Mas, ayo rene. Kelong, kelong. Denis Febrianto, selamat menyaksikan rene. Oh, indah ayo. Banget. Tenan, gak ngapusi. Ayo. Ayo rene. Tak rekam sih ya, kok tak delok dhewe kok pokoke babo wis. Asik tak rekam. Hihi. Derek, ayo rene. CC Amor selamat menyaksikan Anda Niko. Kita dalam. Ayo rene dok mencolot kok.